Joko Mendi ojo banget banget anggone rono subuh di nyeping Supono masih nasabu ulun standau opo kanggo apa kebaing panlang samua medu wujud iro kang olo tak korupo kawaniro joko mung satu nali naliko si punang jabang isih oleh bu garbani wujud iro bagus belok enam lah itu kono sasawi jini kita kang kendak sikoro mawiko lan wujud iro satemah rusak bapak oh nangin kumoti kumoti tahun coba kendiri lamun wis tungkap rong puluh tahun sois mengku sasawi jini waniko siro bakal saling salobo malik bagus yen wis awujud bagus aja nganggo jeneng Jawa Kendhil. Nganggo asma Cah Tio Purnomo. Mung sono lur bali makaya.
Oh no!
tiap orang yang bisa